Lah iya. Sing apik ta sapa? Bocah sing ayu kaya ngene kok dianggap jaran. Lah iya, sing apik Balen. Balen. Sapa sing ngongkon kaya ngono? Kabul. Balen. Linggosek. Linggosek, linggosek. Yaelah. Enggo. Emang kok kurang apik to Ken? Kok malah ondel-ondel? Bocah ayu kene padakne topeng ondel-ondel. Balik pisan Kas. Sing penak lho, Pak. Sok ondel-ondel. Sing njaluk layah-layah pijetan kuwi lho, Cah. Heleh, layah-layah pijetane. Aku ora tau pijet tok, Mas. Eh, ora tau pijet, lah terus piye? Aja becak lho ya. Tak potong bayaranmu lho ya. Ayo mundur sih. Nyapa? Gak usah. Apa? Sepotene boleh. Neh. Ya ampun. Salah e kak ngono, ndel-ndel. Ya lungguh sik jare kabu lungguh sik. Kesel bol ngadeg-ngadeg terus. Sesu sugeng dalu nok cahayu sugeng dalu Mas Pret lho aja cekak-cekak to sugeng dalu Mas Predi ngono penak ngono iki Mas senengam kok yo njur cekak wae heeh kaya wong ae ayo nyanyi nyanyi to ya ditepung kesep nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam piye to mas nyirih lah jawab piye mo sing banter to bu sing banter sing kerja meriah ben udane niki nang terang terang ngoten lho bu syaratnya niku syaratnya ngono tadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih Bu nggih. Kula Dimas Niken Salindri. Kula saking Kota Kediri Pakunden. Kelas pinten? Kula kelas 2 SD. Kelas 2 SD. Kelas 2 SD. Wis pinter nyanyi. Wis. Pinter nembang. Pinter nari. Malah dadi bintang tamu ana ing ndi? Trans 7. Kecil-kecil hebat. Mungkin engkang dipun tayangkan binjang Sabtu niki nggih. Kecil-kecil hebat programipun saking Trans 7 menika jam 12:45. Dadi jam setunggal siang kirang 15 menit. Menika Genduk Dimas Niken Salindri siaranipun. Wah, ngono kuwi njur aku oleh-oleh apa nak? Oleh-oleh to ya jajan to. Aku yo mok bagai. Wis entek. Heh, wis entek. Lah kok wis entek? Yo wis sak maem kabeh kok. Ya ampun. Tanjake nok. Nggih, niki. Niki dicap
dicaosi lagu napa? Dikecapi lagu napa? Dikecapi wis bener dicaosi kok dikecapi. Mas, saudara dekat. Rumah sammu caos karo kecap, kuwi saudara dekat. Ya iya. Wong yo lek awake dhewe ngene iki yo nyaosi iki ora nyaosi wujude caos abang kae padha ro menehi maringi. Yo gak popo to dikecapi nggih. Aduh, panggah ngengkel. Lho, caos, caos kan yo kaya kecap. Ya wis manut aku. Nggih. Niki dikecapi lagu napa, Bu? Pop, napa rock, napa daster, napa? Hey. Dasre nyapo mbok gawa barang? Rock. Pop, rock, dangdut. Rock, rock kan padha kaya daster. Alah, meng caos padha karo kecap saiki rock padha karo daster. Dangdut. Ya wis, rock karo karo daster iki apa bedane? Ya lek daster kuwi terusan. Lah iya saudara dekat to iku. Wis panggah saudara dekat neh panggang. Padha klambine kok, Mas. Iki niki dikecapi lagu napa, Bu? Pop, rock, dangdut. Dangdut, popcorn. Popcorn iki jagung gur. Jagung bakar ke popcorn. Padha ae, Mas. Saudara dekat. Wes, saudara dekat neh. Heeh. Kang kok oleh e. Kaya wong e. Kaya wong e. Nggih dicaosi napa, Bu? Ibu e. Dangdut napa lagune? Dangdut. Apa yo enek lho lagu sembarang? Eh? Apa enek lagu sembarang? Enek. Sing renek judule kae. Bakul kopi Mbok Darmi. Ngono kae lagune. Dangdute napa, Bu? Lagune? Titip kangen. Kayak gak kula aku. Titip kangen menika campur sari, Bu. Lungset nggih. Lungset. Lungset nggih. Lungset, Bu. Bincing tumbas trika nggih. Ibuke guyu. Heeh, utan-utan lungset. Sing penting ora wajahe sing lungset ya, Nok. Dalem. Ndek kan aku kan bar rekaman. Wingi bar rekaman. Ana endi, Nak? Ning Aglis. Ana Aglis Record. Heeh, lagune ya lungset iki. Oh, lagune terbaru lungset. Heeh, lungsete tapi cakepane wi diganti. Cakepane diganti piye, Nak? Ya lawase ku ngenteni. Terus nandang tresno ana jroning ati. Wah, ape. Ah, menika nggih, tepuk tangan kagem Genduk Dimas Niken Salindri. Ingkang badhe ngersakaken kasetipun saged tumbas wonten setan-setan terdekat nggih, menika saking produk Aglis Record. Wah. Nggih, niki sampun apa dereng, Bu? Niki Genduk Niken iki nembange sampun napa malih? Oh, malih. Lagune napa, Bu? Lagune napa, Bu? Napa? Bu. Suket iki sampun. Ibu. Lagune napa? Dangdut napa pop napa rock ngoten lho, Bu. Apa campur sari napa bawa pelanggan? Apa enake? Campur sari. Oh, campur sari. Campur sari. Campur sari lagune apa, Mas? Memanik. Wo sambel kemangi jar iki. Wong kok bengi sambel kemangi gak dipinangkani saiki mesti mantuk ibuke kae. Heeh. Diwene sing rancang. Apa? Apa? Lagune. Tembang kangen. Sakarepe. Lho, sakarepe piye? Pripun, Bu, dipun paringi tembang kangen nggih? Wah, jan adem-adem kangen-kangenan pokoke. Tembang kangen, coy. Tembang kangen, coy. Nggih, tepuk tangan. Wah, Mas, hebat. Mas, kok apa, Gong? Oh, sik to ya. Wah, bintang tamu kok ya. Alah, kok malah enek bintang tamu neneh. Engko ana bintang tamu? Sapa bintang tamu ini jajari? Alah kan ngujang ngono lho, Mas. Eh? Bintang tamu
Ujang. Kang Ujang. Kang Ujang iki sapa? Ketar, Mas. Ya Allah. Tukang Ujang. Wah, hebat malam hari ini penampilan serba baru. Heeh. Klambine pesinden do anyar-anyar. Pak baru. Heeh. Oren. Aku pirang-pirang pertemuan ini klambiku panggah ireng. Bu aku yo ditukokne ngono kan. Ditukokne apa? Klambi pink, ungu. Biru. Heeh, gak apa-apa. Apa ijo? Ayo padha wae oren ngene. Putih polos. Putih polos dhuwur karo ngisor mau taleni. Yo yo nang ngene mancunge cung ngono. Rumangsamu nyedakke mase kowe yo. Aku mung jane iri karo sampean lho. Sampian munggah ibu-ibu do pengen foto. Jur aku munggah dijarke wae. Syukur. Aku yo jane yo pengen foto ning kono bareng-bareng. Oh. Enek sing pengen foto karo aku ket mang jane iki. Pengen roh ora? Yo jane iki yo lha piye yo? Lah lingkuh ning kono terus iki. Kopi sopo? Napa? Apa-apa. Bae kuwi lho ket mang ngejak foto aku karepe iki. Podo Mas Pak. Hah? Wajahe podo. Podo pancen yo podo lanange. Wah lek guyu mbah pun do ombong-ombong nggih. Nggih niki sampun nggih. Ah nggih menika. Mengke mboten usah mantuk, mengke wonten bintang tamu. Bintang tamune sapa, Nduk? Nganu kok Ujang lho, Mas. Ah, kok Ujang Banyuwangi nggih menika Mas Percil. Percil CS. Mas Percil CS. Wah, ngene iki yo didongake bareng-bareng udane bintang terang ya. Heeh. Ngesake dulur-dulur bakul. Heeh. Wes pinarak dhisik istirahat. Nah, menika. Ya, penontone aja sampai mulai lho ya. Lha penontone mulai. Sampeyan arep melok mulai. Yo gak. Yo gak. Gak bagi dhuwit engko. Heh? Gak tak bagi dhuwit. Penontone sampean bagi? Iya. Lulu. Iya nah. Ya iya satu. Tenan. Iya. Pokoknya penontonnya gak mantuk dibagi satu. Gak ngapusi lho ya. Ora. Tenan ya. Ora. Ya wes. Aku mau bagi ora. Ora usah. Lah aku ya penonton nih. Aku tak nengok, aku tak ndelok. Apa manggung? Ya, engko. Terus sing MC sapa? Sing MC sampeyan. Aku. Iya. Ya wes. Mulai ora apa-apa, Mas. Ah, sampe ngerti satu sih satu sapa? Satu sapa? Satu srepes. Oh, jabang bayi. Lek ngenteni penontone tenan satu srepes. Nggih, menika tanjakipun Genduk Dimas Niken Salindri. Wah, saya dalu, saya rekeng. Tanjake gilirane Genduk Rere. Heeh, sepate ca. Karena aku tenan, Mas. Iya. Heeh.